Monggo tangan. Pak C iki jenis.
jer ngomong dok. Jer ngomong mas, aku tresno kowe. Tane-tane. Tane-tane wong seneng tunggang sabali. Wiwitane. Tane-tane tunggang sejer saben dinane. Saya suwe. Ngomong deh saya suwe saben
Koro. Mereka
kutha cilik kang kawentar etipen di gunung kelut sing ayomi Blitar Blitar jaman Jepang nate gempar pemberontak peta brontak sing dipimpin Supriyati Blitar Blitar nimpen awune sang noto mojo pahit ono candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ora mokal ono crito jare mate Gajah Mada Neno Suwantoro lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh sing padha geni nguripake semangate yen to banyu nukelake patriote Kutha cilik ana Jawa Wetan panggonane ana pesisir selatan Pacitan uga akeh petilasan sewu siji gua arane Pacitan Bapak Susilo Bambang Yudhoyono putra Pacitan bisa mimpin negara SBY sebutan kondang kaloka ana Pacitan lair cilik mula Pacitan mono akeh wisatane layar katon endai aku wogong lan sak winunggalane watu ake iku kerajinane markas besar gerilya Jenderal Sudirman pakis baru nawangan papan dunungi kabeh mau kanggo nggugah semangate kanggo mbangun nusa bangsa negarane Monggo Mas Agus selanjutnya Mas. Oh, ya, yo. Pacitan kutha cilik ana Jawa Wetan. Jawa Wetan panggonane ana pesisir selatan. Pacitan uga akeh petilasan sewu siji gua arane
Susilo Bambang Yudhoyono putra Pacitan bisa mimpin negara SBY sebutan kondang kalungko ono Pacitan lahir cilik mula masuk Pacitan mono akeh wisatane pantai layar teleng ria katon indae gua gong lansa minunggalane watu ake iku kerajinane markas gerilya jenderal besar Sudir sebutan